Sagunging para sepuh ingkang satu winengku ing pakurmatan, ndungkap tata cara salajengipun nuninggih rawuhipun panganten kakung Kumenyar mawa Prabowo sumirat ambabar Tejamaya. Jangan sorry. Kumenyar mawa Prabowo sumirat ambabar Tejamaya. Saya dangu, saya cetha, saya caket, saya hangalila. Lah, punika toh tejaning penganten kakung pun Bagus Agus Eko Irawan ingkang binayung karih mijil saking Wisma Palerman kinanti manjing sasana pahargyan. Katon mencorong cahyane